Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, ketemu lagi di Buka Channel. Alhamdulillah ini ada project baru lagi. Ngomong-ngomong ini ketemu pangerannya bolo. Gue jangan. Hah? Alhamdulillah ketemu project baru lagi lur, itu kono pasti rumah nggo keluarga ning Jawa dulur. Sambil break menikmati siang hari sama pangeran pangeran Jawa. Terus gak ning gitu angkatan. Lawe gue nang kene iki. Angkatnya mau. Heeh. Delok nggo. Wis 18 deh subscribe dulu. Lumayan. Oh, lumayan. Oh, artinya itu. Iya, Bro. Ben kayak artis Jawa. Warulah di loro warulah. Lah temu gawe catokan dhek iki sidane piye di ora mego kowe? Kegiatan karo ngopi bareng. Sing enak malah dunia motor kono nek bangsane anak-anak ngono iki. Udah maju. Pentokan pesantren kuwi lho. Tapi lho, heeh. Mun pesantren lurus kuwi lho. Iya pelaju. Mohon dibantu subscribe-nya ya dulur. Masih ada kegiatan lagi, alhamdulillah. Purinya karo sapa? Jangan lupa komen-komennya dan subscribe. Nah, dulur udah pada ngopi belum? Yang belum ngopi dulu. Kerjain besi. Gimana saudara-saudara dulur-dulur perantau kabarnya, berjuang rupiah yang bekerja di rumah, semoga sehat-sehat selalu. Silakan jalan-jalan ke rumah.
komen-komen di sana Lur. Lho kuwi lho ora nggo graji nggih. Lho. Lho iki kayu. Ada apa? Kunci Pak. Kuwi ora dianu lho. Ora dikunci kok jiwon. Ora apa iki? Wah ora apa-apa. Kuwi ngene Pak Iwan juga. Waduh. Yang mau dikerjakan. Tidak sampai kamar di atas. Sambil istirahat sejenak, kita ngopi dulu. Sambil menikmati panas siang. Tiba-tiba berarti sing urane anu nih tok, gendrat tok. Masukku sing ndang kok gawe sik iki lho. Maksud njaluk kasae nang tuku dhewe, ora niku. Tuku dhewe kok tak tukane. Ya iya. Ya dik sing nomor 1 sing kadang iki. Bodoh mulai ora, Man? Bodoh mulai ora? Engko numpak kapal ya? Numpak kapal ya? Ya nonton dhisik. Ojo pesawat, no? Lah aku ngulone sik. Mate nek anu. Ya padha ae nomor langsung Kuningan no, enek. Bisa apa iku? Mira. Enek Purwokerto. Malah ngene. Lho, ora kuwi medhune Kuningan no. Dengan anu, nek pesawat, Jakarta. Jakarta ya. Terus? Jakarta kan enak sekali jalan. Ora medhot-medhot. Aku wingi numpak kapal kae. Kowe rene apa ngapal? Ora ning wingi ning pas mulai tak sarunge kae. Sarunge karo kita iku. Lah Pak Man mangkat apa? Oh, masih wong iki wis anu, ready. Oh. Aku ora tau sing rumah sakit. Oh. Apa Disi aku, Cuk. Kasih 3 minggu luwih. yo bisa aku. Disi aku yo. Masa kok? Jaringannya masih jaringan. Ini lho kegiatannya yang perantauan. Wah, baik yang perantau suara Mulur. Itu Pangeran Jawa. Iya. Main sik lur. Vlog dina iki jumpa lagi di vlog-vlognya untuk video saya meneh. Semua kabeh
PHK lantaran kabeh jujur-jujur merantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah bro.